terus oh yo anak sinten kok mas carane nyopot selang injeksi piye aku kangelan oke nek sing karyo iki yo gampang-gampang angel sih carane iki pocek iki terus iki kan anak kancing kan anak nanti aduh iki kan anak kancingan iki kancingan iki enak kancingan kan nah iki disuruh maju dipetek maju dipetek maju iki dipetek maju terus iki dipetek maju yalah dipetek maju terus disuruh mengisor jadi iki dipetek deh ke dipetek maju terus iki disuruh mengisor jadi iki dipetek kancingane alas penguncine dipetak maju terus sampe dipetak mengisor kira ndang angel gampang ngono ya baline nah iki dipetak maju surung mengisor ngene toh dadi dipetak maju surung mengisor cepot ngerti yo mayan nah iki gampang wis paham pasang surung di balik no setek nah apa ini klik oke okay. Terus enak berhenti tak mas motor aku bengir baikku suara apa ki stasiunnya gede dewi rak lemudun mas tak setel kau gini ije tetap orang lemudun nah biasanya enak apa stasiun bengir mudu orang lemudun biasanya iki lo sensor iki sensor IAT biasanya kui kan iki enek enek mon enek apa iku enek penggerak e maju mundur lah kuwi biasane ora iso nutup rapat alias angin ngabas lah angin ngabas kan nek kakean angin iso bengir jadi kan enek enek nejur iki enek apa iku apa jenenge ya enek ke mekanisme buka nutup lah kuwi nutupe gak iso rapat soalnya keganjel rusowan ngono lah aku sampean bukai terus resiki pasang maneh wes beres sih oke okay.